Kamu nih. Oh iya ya. Sofroke aja enak toh. Nah, kuwi lho malah mantul itu. Aku nggak cicak Ragu soprok. enggak. Wih, landis panas sih kayaknya ini. Ini Lord nih. Lord kita nih, guys. Kita coba umpan baru guys ya. Oke. Jadi kita upload lagi ya kan ini karemain kono. Golek iwak cilik kayak nggo encek apa jenenge? Nggo apa? Sing di anu kae iwak cilik kae lho. Encek apa tojok apa lho. Bambu ngono to. Heeh. Entuk akeh seceting entek iki mau pisan. Kotok mesti Digoreng garing. Ya guys, ini kita mancing di sini guys. Di tempat biasa lah ya kan. Nah, ini angler dari Bukit